aku wingi janjeni arek ngerti video terus carane ngolah mungli. Ya iku mungli wingi sik dok dipek ning alas wingi yo. Iki enek bumbune. Iki enek lombok cilik, terus gula, uyah, enek brambang bawang, terus iki kambile. Kambile iki tugel-tugel. Mau ra enjuh le nyokil. Lah, si mungli ku mau arek tak bakar iki. Yo men manteng sik. Cukup loro wae yo, soale nek perdi sambel wis sedengan ya. Ayo melu dibakar yo. Iki lor, arek tak bakar mungline. Iki aku bakar nang kene masalahe aku ra deden geni. Mau ku ya dengaran ning kompor ku ya selang selik kompor. Iki nganggo tegesan, tegesan. Iku dinggo lho manggang anu apa jagung hasilnya wingi tukok no pogo iki pogo jaman besit jaman kalak tuh nyimpen wong desa nang kulungwe. Nak coro kutone saatnya diopen pogo sih gini gini gini. Nah, balik mana emang mungliku iki mungli iki arek tak benem arek tak bakar. Nak coro desa iki nak dibakar iki nggo geni udal-udal dalek iki orang dan jenisnya benem kita pek sih ini perlu tak pegel ya. Oke, anu gini ki tak pegel biar tak benem. Ayo gawe bumbune. Nah, nyambi nunggu bumbune mateng, saiki aku arep marit kambil. Tak karo dhisik yo kambile. Jangan cilik-cilik, parute tandur tan parute andhep yen tekan. Tak goreng sik yo. Cek ning kompore. Dile minyak sedikit bae. Iki bumbune tak goreng anek bawang brambang. Lombok senengan ya, seneng pedes apa sedengan oke sedengan goreng seng udah menyantik manteng. Udah muka saya nyeblok tambah ya. Bawangnya di setengah matang di kambilnya rak segerak goreng lombok itu sengak segerak nanti warnanya coklat ya yuk kami kambili. Hah? Pink.
coklat. Pink. Coklat warnanya ku. Pink. Pink apaannya Nora? Coklat oh. Iki paten sik kompore. Gendeng iki minyake rada oke, kita singkirno. Men minyaknya medun. Nyambi nunggu minyaknya medun, aku arek buka anune apa? Arek buka munggune sing dibenem mau kae ya. Nah, iso. Sedengan dadi bumbu manteng. Iki manteng. Kelepaan, kelepaan. Ah, ini panas ini. Gosong-gosongnya dilangi yo. Carane men ora pahit banget kita ngiris ngene iki. Goreng ning tetep enake ya karuan kambil. Jadi digoreng karo kambil. Nek gedeng empuke iki empuk nak di bakar. Aku seneng dibakar. Nah, di goreng iki mentahe di rajang-rajang lembut. Kayak tempe di goreng. Digoreng dicampuri bumbu aku kambil dan nanti manteng coklat-coklat manteng ngomong lain terus ya lor ini hasilnya risanya kayak gini ini aku ini ya sama kecer lo gimana? Asat yo. Dan coba. Jadi uyah yo. Kamu. Terus iki gulane sak mono wae. Thank you.
kabeh. Rata ya. Jadi siap. Enak banget jadinya sego apa mana sego diwul ini loh ramelet ayo dek mam yo pedes-pedes enak enak pahit deh enak lebihnya asin baju siji gue jalur untuk bayar udah lari ikuti terus channelnya Ayah Nana. Besok ditunggu video selanjutnya. Dadah.